Nyuwun sewu, Pak, mriki iki termasuk Desa Bringin nggih. Nggih. Lek dukuhane pundi? Dukane Kerajaan. Pak? Kali Jeneng? Pak sinten? Pak Karim. Pak Karim. Kok rumaos kula rada ageng-ageng to anu Nggih. Rajangan, Pak. Rajangane ageng terus Kang. Lek lembutan anu cekelane niku lha ngoten tapi mek ngoten. Tapi niki lek umpama dilinting piyambak ngoten Mboten pripun? Anu mboten pan. Mboten pan. Mboten pan. Belanja nggih, Pak, nggih. Nah, nggih ngonten. Niki pekenane tiap hari napa, Mbak? Tiap hari nggih. Tiap hari buka. Mboten teng YouTube niki. Lah lek asline pekene sepundi niki, Mbak? Mriko to? Oh. Terus pinggir margi niki tok to. Kula kinten lebet wonten. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, ketemu lagi bersama Pak D di channel kesayangan kita tentunya, Diari Pak D. Alhamdulillah sampai saat ini Pak D sehat. Harapan juga doa terbaik seperti semua selalu mendapatkan limpahan rahmat kesehatan, dimurahkan rezeki, dimudahkan segala urusannya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin amin ya robbal alamin. Nah sedulur, kali ini Pak D berada di perbatasan antara Desa Pengkol dan akan masuk di Desa Beringin. Desa Beringin, Kecamatan mana ya? Kauman mungkin ya, Kecamatan Kabupaten Ponorogo. Kita akan coba masuk ke desa ini, jalan-jalan secara virtual, mencari tahu juga menyapa saudara-saudara kita yang berada di Desa Beringin. Oke, bagaimana keseruannya? Ikuti terus videonya. Sumonggo. Halo. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Kita masuk Desa Beringin. Nah ini baru kita masuk ada jalan gang, tapi sepertinya ini cuma mengarah ke dua rumah itu saja ya loh. Kita lanjutkan saja. Ini ada dawet gempol jabung yang buka juga di sini. Keren. Kita lanjutkan. Untuk desa ini juga jika kita masuk akan disambut persawahan yang subur ya loh ya. Nah ini ada gang masuk pertama di pinggir sawah. Pak D penasaran pengen masuk ke sana. Dan masih asri banget ya lur ya, di depan-depan rumah. Panen, Pak. Ngaten nggih. Nyuwun sewu, Pak, mriki iki termasuk Desa Bringin nggih. Nggih. Lek dukuhane pundi? Dukane Kerajaan. Pak. Kali Jeneng? Pak sinten? Pak Karim. Pak Karim. Kula ya Candi Mlarang. Candi Mlarang. Niki lho pados video YouTube pengen ngerti mriki ngoten lho, Pak. Oh. Bringin niku kecamatane Kauman. Oh, Kauman, tasik Kauman nggih. Sanes Mbak Mlarak kula. Kecamatan sampean pundi? Ngetan lho, Pak, lek candi niku rodok ngetan. Oh, candi. Nyuwun sewu, kula rekam nek rodok ngedoh kula kersane mlebet teng mriki. Oh, nggih. Pak Karim nggih panjenengan wau. Pak Karim. Lek Bringin niku lek kidul pun wates kalih pundi? Balong nggih. Balong. Balong. Muneng. Oh, Muneng kecamatan Balong. Oh, batese mriku. Nggih, Lek Kecamatan Kauman batese Pengkol niku. Pengkol ngidul ngilen niku tumut Kauman. Kauman. Oh, ngoten nggih. Mriko arahe. Sing ngilen mengke enten Condong, ngilen sek tasik rong desa. Niku tumut Kauman. Nggih, bare cuma Jambon. Oh, kenging angin. Nggih, kenging angin. Nggih, enten namane. Oh, Wereng. termasuk anu, Pak, nggih, rada gagal nggih dinten iki. Nggih, iya jane lek gagale mboten. Mboten nggih, lek gagale mboten, tapi rada suda ngoten enten. Men kula das wau dalu niku. Oh. Larat desa. Oh, sing mriku wau ngoten nggih. Sekeca mriki lek panen nggih, Pak, nggih. Nggih, sekeca. Dos ngoten wae cepet. Lek kados. Kados tiyang mboten asal. Nggih niku. Yang ngeren mboten asal. Mboten enten sing purun anu. Drep-drep niki pun mending lunga kerja tebih ngoten niku. Lah, lek toya kok terus wonten ki pripun, Pak? Carane mbuang mriki pripun? Buang yo wayahe buang yo teng kalon, tapi ini mundute king sibel. Oh, keng sibel, nggawe sibel. Sibel janten. Lek kula niku nggih niku sibel. Kula kinten lek saking lepen napa mboten ya, Mbak? Wonten. Irigasi mboten dugi. Jane ning Morobangun Sumorata mriko. Oh, ngoten nggih. Jame mriko nggih ageng. Lek riyen dugi, sakniki mboten dugi. Tapi awis napa mrah, Pak, lek sibel niku? Jam-jamane ngoten. Jam-jamane niku lek mriki rata-rata per jam niku gangsal welas. Oh, murah. Ya murah. Lek nggen kula rada inggih mriko nggih 50, Pak, antawis niku 45, 50 ngoten niku. Barusan kita sedikit ngobrol dengan Pak Karim, warga dari Desa Bringin Krajan, tentang pengairan, tentang ya alor ngidul banyak sebenarnya, tapi tidak semua Pak D masukkan ke video ya lur, karena terlalu panjang nanti durasinya. Nah, seperti ini untuk warga di sini sepertinya juga pada panen tembakau ya lur ya. Ini kita bisa lihat ini jemurannya dan ladangnya atau kebunnya ini tuh sudah hampir habis lah. Untuk rumah-rumah warga di sini bisa dibilang luar biasa ya lur ya, keren-keren semua. Nah, ini ada salah satu perkantoran atau rumah ini, di depannya ada taman yang cukup wow. Ternyata rumah pribadi tapi diedit, depannya dikasih taman atau pekarangan yang sangat luas. Mungkin saya terdengar suara ngaji. Karena kita dekat dengan masjid besar juga ini. Dan di sini juga ada pondok teman Darul Fikri kalau nggak salah, itu ada di sana. Nah, ini kita sampai di perempatan ya lur ya. Wah, ini pasar. Suasana pagi di pasar. Ya, adik-adiknya pada jajan. Dek. Borong ya, Dek. Pak bentang mulai. Napa pentol, napa siomay, napa jenenge niku, Pak? Pentol, Pak. Pentol. Nggih. Daleme pundi, Mas? Kula Candi Mlarak. Oh, Mlarak. Ini ada video YouTube nih lah. Oh, nggih. Nah, pinten? Keren banget loh di sini. Walaupun mungkin bisa dikatakan pasar krempyeng ya, tapi kesibukan warga di sini kita bisa lihat. Mbak mriki lek ngarani ngoten peken pundi? Sambeng. Samben. Nggih. Desa Desane Sambeng. sanes Beringin. Mune no. Sambeng. Nggih, Sambeng Bringin, Pak. Oh, Samben Beringin. Sambeng niku dukuhan ngoten. Dukuhan. Oh. Dukuh Krajan. Oh, Sambeng. Desane anu to Mbak Beringin ta maksud desa Sambeng. Oh, Bringin mriko. Lah kula wau keng mriko enten anu gapura masuk desa Bringin. Nggih sebelah mriko. Lah nggih. Kan mriki termasuk Tasik Bringin. Ah, Sambeng niku kampung ngoten lho menawi ah, ngarani ngoten nggih. Napa pekene? Nah, lur kita di Pasar Sambeng ya. Pasar Sambeng, Desa Bringin. Seperti ini tuh suasananya. Candi Mlarak. Waduh, Mbak. Nah, ini aktivitas Mbak pada belanja. Belanja nggih, Mbak nggih. Nah, nggih ngonten. Niki pekenane tiap hari napa, Mbak? Tiap hari nggih. Tiap hari buka. Mboten teng YouTube niki. Lah lek asline pekene sepundi niki, Mbak? Mriko to? Oh. Terus pinggir margi niki tok to. Kalau kinten lebet wonten. Nggih. Mbak antara Sambeng karo napa? Bringin niku bedane napa? Sama sadukan. Sambeng niku dukuhan. Oh, ngoten to nggih. Untuk membingungkan namanya Mbak iku desa Sambeng. Oh, nggih. Panggilane ngoten Mbak nggih. Nggih suwun Mbak dilanjut. Nah, seperti ini untuk suasana pasar Krempyeng di Dukuh Sambeng ya, Desa Bringin. Pagi ini masih sekitar cekap Bude. Masih sekitar jam 8 ya. Aktivitas jual beli juga berjalan normal sebetulnya. Kita tinggalkan pasar Sambeng. Kita akan coba ke sana masih di desa. Monggo, Pak. Monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Kita coba menyeberang ya. Kita lihat ini untuk suasana di sebelah sini loh. Nah, seperti ini untuk suasana pasar Krempyeng ya, pasar tradisional. Kita bisa lihat di sini paling banyak dijual kebutuhan sehari-hari ya lur ya. Ada macam-macam sayuran, juga lauk-lauk seperti ikan laut juga daging-daging ayam. Nah, kita coba telusuri daerah sini dulu lur. Yang katanya Pak Karim tadi masih didukung kerajaan Desa Bringin. Nah, ini yang belum tahu di tempat menjemur tembakau ya, biasa untuk di halaman rumah pekarangan itu dikasih kayak bambu-bambu galangan seperti ini. Jalan Kendal. Kita coba masuk ke sini, tapi kita berjalan ke arah timur ini kan. Ah, Nggih. Panen telo, Mas. Nggih, kena. Golek pakan. Pakan. Oh. Niki lek ngewetan dugi pundi, Mas? Carane buntu lho, Pak. Oh, buntu namung saben ta. Nggih. Ini tasik beringin. Nggih. Badhe teng pundi? Niki pados konten YouTube, Pak. Pengen ngerti mriki. Lab to. Mboten lab, video. Panen telo, sarapane telo. Monggo, monggo. Monggo, Mas. Saya tak nyobi ngetan mriku. Nah, ini katanya Mas, ini buntu jalur ke sawah. Tapi masih ada satu dua rumah nggih. Dan aksesnya masuk itu juga cukup keren. Sudah dicor beton. Oh, ternyata masih banyak juga kok rumah-rumahnya, guys. Ini di kanan kiri jalan pesawahan tanamannya tembakau. Asri banget di sini. Wah, nggak kebayang kalau pas malam suasana pasti damai karena untuk rumah-rumah di sini masih jarang. Tapi walaupun begitu, nah, ini bisa dibilang udah deket dengan kota ya guys ya. Nah, ini penampakan rumah terakhir sepertinya. Enak banget. Oh, rumah terakhir. Mereka buntu nggih, Bu nggih? Oh, nggih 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 nggih. Kula kinten lah margine puwenak tasih wontene buntu mpunan. Dolan-dolan. Jenengan pundi? Candi Mlarak ning pados video YouTube niku lho, Pak. Mlarak namanya sinten? Kuku Mlarak. Nggih. Pundi Mlarak? Candi, Pak. Candi. Nggih. Lha kok langsung di video? Nggih no, mengke dilebetne teng video kayak mengke kersane anu pamen sedereke Pak Kukuh teng luar negeri apa teng luar Jawa niku saged mirsani. Kena nggih mari kangen. Jam pinten wau anune budal iki mriko. Oh nggih, tasik jam 7-an menawi wau. Wau. Nggih. Wis semen Kang, itu jam 7 ngapusi sampean. Niki jam pinten? Sampean iki wis kok Jam 6 berarti. Nggih jam 6-an. Nggih nggih. Nggih pokoke budal ngoten mawon mboten delok jam. Lah nggih. Niki terakhiran ngoten nggih, anu mbakune. Terakhiran ngoten carane sunten. Piye sundan? Oh, sundan nggih. Ora sobran ngono. Ping pindhonan. Punan Kang niki. Niki pun ping pindho. Nanem pinten anu, Pak? Pinten kotak, Pak? Namung kalih. Kalih kotak. Kalih, namung kalih kotak nggih. Namung kalih kotak. Sudah Kang damel pari kok. Oh, nggih. Pengkeren enten tigang kotak setengah. Nggih, pangane nggih penting kok ae. Niki duwite niki ae. Mboten anu. Panjenengan iki daleme paling pinggir piyambak. Paling pinggir piyambak sing bulakan. Oh, ngoten nggih nggih. Mboten niki lek meksa ngwetanan tembuse pundi, Pak? Anu, kendale tak ngrenteng tapi Nempel, Pak. mriko. Oh, mubeng wau nggih. Lurus mawon pokoke. Mriki terus teng kraton jurusan Pacitan. Lek peksa-peksa mboten saged. Mboten saged. Mlampah berarti lek mlampah saged nggih. Luar biasa daleme Pak Kukuh ini berada di paling pinggir ya, Lur. Dan di sebelahnya timurnya ini sudah persawahan. Kita lihat ini ada kebun atau tanamannya tembakau. Kathah sing panas lho Kang iki Kang. Teh rumiyin anu nggih kathah sing mbako. Mboten riyen nggih nganggur niku mboten panten tasih enten napa sibe kathah niki lho. Oh. Tahun niki Kang mulai pantun. Nggih, nggih, Kaya mah bulan mriki Mas danten pantun. Rumiyin Rumiyin nganggur Kang. Nganggur. Oh, sibele dereng wonten ngoten to. Peker niku nggih enten sing nanam tapi mboten kados ngaten. Nggih, nggih, nggih. Mulai tahun niki wau lho Pak. Niku sumbangan apa nggih tiyang piyambak. Piyambak. Niki kados mesin niki panjenengan mundhut piyambak, Pak nggih? Nggih. Oh, ngoten nggih. Mundhut piyambak niku. Tapi nggih ben taun nggih tanemane mbaku dadi mboten. Nggih teng taun niki lho Kang tasikan kula. Ngeten iki usum bar pantun terakhir nembe mbako napa pripun? Nggih, ping pantun ping kalih. Ngoten niku lho, Pak. Oh, bar gadu mengke bibare terus mbako. Oh, ngoten, pantun ping kalian. Tapi lek mriki mbako biasanya teng pabrik, Pak, nggih. Mboten. Nggih, teng anu, teng Karanglo gudange. Betul. Mlarak napa niku kan teng Karanglo lan anu. Tapi mereka kan lek mbako biasa kan wonten kados mbako kaponan, Nggih, kaponan mlarak niku kan dirokok piyambak. Ah. Kula tanglet marang pun kathah ya no. Nggih, enten mangenten sing. Mandore saking Yogya mboten salah niku tahun sing kepengker. Lek pulung niku saking pundi ya mandore niku? Napa saking etanan niku? Nggih. Jawa Timur kan. Anu bagian etan lah. Nah, seperti ini untuk proses. Kok rumaos kula rada ageng-ageng to anu Nggih. Rajangan, Pak. Rajangane ageng ngetes Kang. Lek klembutan anu cekelane niku lha ngatene nek mboten mek ngoten. Tapi niki lek umpama dilinting piyambak ngoten pripun? Mboten anu, mboten pan. Mboten pan. Mboten pan ae. Lek kaponan terus kelakone Kang kenal lek mriki Kang. Nggih. Lah kok. Mriki lho. Kaponan turut mlarak nggih Kang. Mlarak. Lah nggih mlarak lho. Kemudian nanti sing nuthuk watu pleseng niku nggih anu kaponan kula nggih. Tiyang kaponan. Nggih di Ditakne. Takne riyen kok. Kaponan Pak sinten wong klambine iki doreng biasane Kang. Kula nggih mboten paham mboten Pak tentara ngono lek ngono. Nggih. Pokoke klambine niku nuthuk watu niku. Riyen pun nate di tak niku kaponan. Lah mriki kondangnya terus mbaku kaponan Kang. Rokok. Niku dirokok piyambak nggih. Lah niki lek ora diolah pabrik ya ora kena dirokok. Sadana lho Kang. Lah nggih. Lah ya mriki kok tumut kaman ora penak balong apa kota ngoten. Mboten lho Kang. Terus tumute anu nika. Ndak lek ajeng teng kecamatan tuwebeh ngalor ngulon. Sami mawon kalih teng Balong. Oh, lek Balong wedo nggih. Nggih. Tapi lek tempeken padha teng Balong. Matur suwun. Monggo. Oke, Lur. Terakhir kita sudah Bu silaturahmi di tempat Pak Kukuh, rumah terakhir di mungkin mana ya, Dukuh Kerajaan ya, yang cukup jauh juga untuk masuk ke sini dan untuk jarak rumah antar rumah itu cukup berjauhan. Luar biasa untuk Pak Kukuh, orangnya juga welcome fair. Nah, sepertinya untuk jalan-jalan kita di Dukuh Kerajaan Desa Mringin harus kita tutup sampai di sini dulu. Terima kasih yang sudah menyimak. Mohon maaf atas segala kekurangan juga kesilapannya. Seperti biasa, Pak D selalu mohon dukungannya dengan cara like, comment, share, juga subscribe-nya, supaya channel ini bisa terus berkembang, supaya Pak D lebih bersemangat lagi untuk mengeksplor keunikan-keunikan suasana juga kehidupan di pedesaan. Terima kasih, semoga bermanfaat. Akhirnya wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.